Aku pokoknya nama masalah ngadepi wong tak nurut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan nek ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke ngomongnya ngene sapi. Dari sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya imamana, kula nu kecewa mbek tiyang niku. Nak dengar panjenengan ndi iku ning bareng ning jopo ngrasani jenengan serana nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Jadi ning ngarep rawani. Dadi dadepe enteng itu Imam Syafi'i iku. Berarti dekne pengecut, ning ngarep rawani ning guri. Jadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedenge rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i iku wong gampange syukur. Yo ora dicero-cerokno. Wong iku piye gak? Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama ibu bawah ngene. Ada tahu nang ngene modele kadepi apa-apa iku. Wah nak bojomu kok nurut bariku bali lo berarti ki bawah. Soale uripku cari Imam Syafi'i getek ya. Jos wong Imam Syafi'i masalah dunia itu dianggap. Emang aku gak tahu tak kok. Apa sing do ngaji aku ngguri taat oh. Nyatane ning Arab dhewe maknani. Repot. Senengane kok mikir sing sampe kusnudon nak wis nganti maknani berarti wong bingung nak wis utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro utawa nganggur berarti kegiatan pokoke jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia ku do sepele saiki ora dunia ku ditoto di umat kok ana sing ra ngaji ono kok ora ngaji apa katut kiai iki ono kiai pikir kok ora ono pengiran. Ini ngaji demi pengiran lah dul ngaji kok ngono-ngono ngaji. Aneh-aneh. Wong ora ora pengiran beres. Tutup gitu. Sembrono. Ora wis malah enak wiridan. Apa dewi aneh kamar malah ra kangelan. Ada ora Jogja. Aduh ora karuan. Lah kula komisi mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Boleh buyut kula di Menara padha damaran. Jam 4 itu sama masih di Kudus. Jam 5 travel saya itu jam 5 dari pagi terus ke pagi. Jam 5 naik travel ke sini. Ya ada rumah ini serap perlu ditakokno. Nah, aku mau ngomong sapi kita ya aku wibawa. Jadi ngarepku gak wani. Enteng itu apa? Imam Syafi'i nanya nonton wong itu koyo bunga sing berduri. Dari jare Imam Syafi'i, wong itu apike kadang apike mau didelok. Koyo bunga mawar sing berduri. Iku lamsun ida nazar tanah buat delok iku halus, tapi engkau syaukun ida lamista, tapi ri nak buat cek. Kadang manusia ku keliru, wong api etonggo, api wong liom itu delok kok. Asawang sinawang api kabeh, husnuzon kabeh. Tapi kadang milih akrab be wong sing be pangeran di desendri, ya kroso. Ngerasa akrab utang, barang ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra. Sing ngongkon nyekel iku sapa mawar iku didelok blok goblok. Aja dicekel. Cekel yo perih wong ana. Tapi ku ilmune. Dadi nek pantes didelok yo delok. Ora perlu. Aku lho bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantes dicekel apa didelok yo. Ya kok iki Pak iki jenis sing piye iki. Jenisnya dicekel yo dicekel, jenisnya didelok yo. Delok iki. Ini mulane ngaji ben aku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lho wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis ngomong sing ayu. Dia baturi aku turu mbek aku mpung ning Yogyakarta. Ya ana sing mikir, waduh wayah kok. Ya kan gremeng. Sing ana bojone elek ora tak hitung. Ngamale gampang. Artinya barang apik wae ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turune omah, pas sing lanang kon batu iki ini itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang nggon. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem. Oh, sing kuwi sapa ra iso mobil. Aku aman apa? Wes tak terus cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau inta qala ila roh. Nah wafat masih bagus. Inta qala ila rofiqil ala. Niku buatan kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten, Uwais pasti ditanya, hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni?
Lama-lama saking mangkele hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takut. Lima daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Dari sopo? Was Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi coba tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti itu semacam pelonco, kerai, Indonesia, zabal-zabal itu orang bercipat ini. Kotoran apa itu? Yang dibebuan peteng itu. Tempat sampah, di sana tempat sampah. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas balah ada orang bahasa Arab. Jogangan ya juga. Mesti orang tempat sampah. Kau tahu suka kau. Lama ono tempat sampah. Tempat sampah wong mapan. Omah kowe ora ono. Tempat sampah wong engke-engke menawa mung saiki ono sampah organik to. Kaca apa nek? Kertas. Wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten mbok iki. Dekne misale di beras 1 kilo, tapi aja tiru. Kowe ora ngarep dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Terus ora bakal dadi wali kaya sinten? Paling wali nikah. Iku mesti anggere anak wedok ya. Lan kula niku lane nek sing anak wedok ngaku wali yo. Ya anak apa? Wali nikah. Dia itu amalannya ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok jadi beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kalau duitnya karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Jadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kula ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah akhirnya resiko nopo dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi saya. Yo mok sitok. Dan akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, yo ora Jumatan. Mergo dekne pikirane wedi. Lha mangane aku mau coba tiru ya. Wong kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Pak, wis walhasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi harus didakok ning sampah. Artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru, tak bulan balik jadi. Yo kene kan cerita wong saleh ora perlu niru, Kak. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru saleh sing sugih, sedekah kok Abu Bakar lha iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angele lho asline. Kowe idola Abu Bakar sing ngamal ning Nabi. Syaratnya sugih. Lho umur-umur sakmene yo abot. Yo ngamal Abu Bakar ning Nabi ku miliar kang ora trimo. Wong nate ngitung sedekah Sidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Apa ora piye 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 wis. Berapa miliar ya? Pokoknya miliar tahu. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000 dinar. Sak dinare 4,2 pemno. Jadi bisa seneng Nabi ora usum salam tablet 1 juta 2 juta miliar. Siapa niru ngono? Wah niru kowe Gus, dia sugih sih. Milih dia pe mangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugih sih, nak niru Wasal Qarni. Mangan apa? Ini sama. Niru aku yo kudu alim, ayo angen meneh. Ayo niru sapa sih? Yo jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya kejar kode berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat, dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok duwe dhuwit sak diner. Kayak iso turu. Mau kamlaku kok. Tetap kok ya Aisyah, jenengan ora iso turu. Ning omahku iso ana dhuwit. Dadi kok tak wong
Akhirnya Bilal bebas melaku bopok akhirnya ya untuk Nabi kontak. Akhirnya niru Nabi bagian itu kan yura iso. Wah ya kepengen, nirune sing bungsu. Nabi itu isinya ada satu. Tapi Nabi nggak berani nyimpen dinar, kayak wani niru sih. Karena kok niru sing enak. Nabi cingkrang kalau cingkrang. Nabi hafal Quran, nak wani. Lagi sering dibantah. Ada ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran, Nabi aku hafal Quran. Ya hafal Quran. Angel sih. Jadi wong gue yo mikir, jadi rasa. Nah iya, ada sunah rasul ora cingkrang tok, termasuk hafal. Ora terima hafal singgo. Berarti nak wong hafal Quran yo ora pati anut. Tapi jadi jero-jero. Lah kono jero-jero nek mulane iki maksudnya biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nah iku lho niku keyakinan kula Ibnu Hayyan. Mergo titike iku ana sing ketite, harus ketite. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang fadhail Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo di solihin apa tatanas jalul barokat ngeling-eling wong saleh itu dadi ana berkah apa. Ibnu Hayyan itu ngerti fadhail Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek itu ora ketemu berhari-hari ra ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di orang itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana Irak. Niku mau klambine sitok pas badhe wudu. Senengane wudu, senengane wae pakar banyu wudu. Ini sedang wudu ya. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, "Anta Uwais Al-Qarni? Apakah kamu Uwais Al-Qarni?" Terus jawabnya, "Uwais, apa kamu Ibnu Hayyan?" "Iya." "Kok kamu tahu nama saya?" Jadi, "Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang itu." Bos, pada tiga Uwais Al-Qarni tenang. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohibani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat salaman itu sunat. Saya sepakat salaman itu sunat. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, dilatan ditape wa fitnatan litmaktu. Sing daerah nyucuk iku ino. Sing dicucuk nak ra iso jawab atine ujuk. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah, misalnya kayak kiai debutan, ono santri duwi lok nyucup kok, buat dido-didono wong. Nah, kowe ono sing nyucup ino, sing dicucup ujuk. Makanya ada ulama yang biasa. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunat. Selagi tidak melahirkan hid. Makanya ngaji itu aman. Salaman ku sunat, rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin. Orang terlalu terhormat itu sing anut dino, sing dino terawan masih. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun ya kadang salaman, kadang buatan bapak gitu. Kadang orang santri ya salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, hidup terus, sing sitok anak kuat. Ini catatan. Enggak mau ajak salaman beliau enggak mau. Terus Ibnu Hayyan tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu aja kok. Ya jogeman ninggal sholat jamaah. Ya jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal di era umumnya wong, tapi nek ada ini, kowe iku sing umume wong. Gitu. Ya lek ngandani talzam jama'atul muslim. Akhir takok. Lah jinan dhewe kok ngono kuwi aja takok aku ya jangan tak. Lane kula sering nak ngaji kuwi jangan tak. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas saya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jenenge ra kuat. Lah kan kuat iki.
Dua alim berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Uwais Al-Qarni istighfar lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Uwais Al-Qarni nangis. Gak gelem. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Lho, mau nangis kan. Itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur, ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal, itu ada Ki Alim di Rembang namanya Ki Makbul. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama dengan yang tidak. Sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Uwais Al-Qarni. Sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak ada belas. Ben ana wong ra di duit, dia ra disalahno pengira. Beras itu tidak ada belas. Ben kalau malam itu gak ana wong di beras, dia ra disalahno. Kewani. Oh, rawani kan. Dia beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai liya sing iddikhar salah nggih boten. Ana ilmune Sayyidina Umar iddikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana andhah dihina. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin nikmat, kula sering ngekeki mangan santri ngaji maksud. Itu ada seorang soleh betul soleh dan dia alim. Ajak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 kintal lho, berarti ora usah kuwatir Gus Bae ku melarat. Beras kuwi. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku. Ketika ana wong ngaji hikam putih keimangan ada sing ragu. Badullah nek iman sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah. Delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentean. Lah aku iku sak pintal setengah ora usah tak pedhewon. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ae. Ngangger tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Jadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Lan kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nek duwe dhuwit ku tak ditoples. Yo toples yo ana 100.000 semua satu. Jadi perasaanku duitku koyo Nazarudin. Bertoples. Isine yo ora akeh, tapi ora 50.000 satu. Dadi aku nak ngekeki kayate madang 50.000, kadang kena tamu tak kei 100. Sawangan kok iso wae, sak. Bojoku tak kok satu plus kok gede to. Kowe aja takok iki ilmune wali. Dadi nak ngekeki wong kesane donyaku sik akeh. Jadi kabeh ben lha iku Nabi yo pandu kono khairus sedekah maka ana azharinan api-api sedekah sing sisane wae cek ketok. Jadi kabeh ku ono ilmu. Sementing aja nuruti nafsu nyimpen donya kok kuwatir melarat, kuwatir ramangan itu setan, no. Iblis itu. Wa setan ya itu mulfaqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki redaksine Allah as-setanu ya itu kumul fakro. Setan itu ngancam kue nak sering sedekah kue diparingi. Tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak sih. Makanya kamu punya dua pilihan. Mazhab Abu Bakar itu yang angel ke sugese. Kasuke lagi lo mau itu yang angel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar bukan 1 juta. Tadi tak hitung. Usman tadi berapa? 1.000 dinar itu yang rupiah dinar itu loh. Belum unta belum itu 1.000 dinar. 1 dinar 4,2 gram itu sekitar 1.000. Apa? 4.000.
4.000 gram. 4.000 gram kali 500.000. Ono 2 miliar. 2 miliar. Ikut yang dikekno perang Tabuk, belum sodako-sodako yang lain. Sampai kaji Nabi saking sungkane muni ngene. Nabi dawuh ngene. Wis man kowe nglakoni opo wis ra ngarah disiksa pengira. Saking kakeane. Lah bar ngekeki emas dik takok ngene, ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa? 1.000. Saya nyumbang 200 sak. Pakaiane sak konsumsi. Butuh entah berapa? Saya nyumbang di akhlas saya wa aktabiyah. Wah, serah kebayang serah. Wah, nanti mulai hitung sekitar 16 miliar. Kita tahu sudah kok kiai 16 miliar. Yo ora usah kiai ini lah terus wah ayo di. Wah pola kan. Wong di duit sakmono mesti pola. Nah contoh ayo kalah tapi mesti sok ora kepikiran dadi kepikiran. Duit sakmene ini kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah. Biasa ae ra suka kok 200.000. Mending dia ini coba listrik menurut. Keruwetan kan ilmu kelas tinggi ini apa? Wah, surah ilmu Kanjeng Nabi, ilmu Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Nah, niru Mas Al-Qarni gimana? Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat. Kita bangsa yang berkarakter.